kita panggil sama-sama dan terimalah kehadiran dari Reren Mungil Arabella. Terima kasih. Mas Icin. Lo emang duet? Oh iya. Duetnya kali Mas Icin ya. Coba lagu ayang-ayang. Ketengrasanmu ati kenandang sedikit liang hanyawan aku kowe labuh katresna tresno kuwi akeh coba Arabella. Arep tumeko ngendi katresna iki yen to aku sliramu radiakoni. kau bisa Mas kowe sing kasayang ralilo aku kudu kelangan. Mas mesti ing ati dongoku siji tresno iki abadi Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggotku lelakon tresno datang kendhat saking coba parewangi tapateni sine tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Arabella. Nugroho Audio Mas Icin. Mami Ririn Neo Susi. Kang Mas kowe sing kasayang ralilo aku kudu kelangan. Mas mesti ing ati dongoku siji tresno iki abadi Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggotku lelakon tresno datang kendhat saking coba tarelangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji.
kula lakukan tresno datang kendar saking Joko. Satu tumbang ada ayang-ayang Surabaya di sini.